Wis tak piknik, pikirane ben aja sepaneng piknik numpak bis iki. Dadi iki orang gojek ae nandas emeng. Boleh pinjem kartu saya? Usah. Wis ya. Eh, duit nang tol bayar duit. Rakyat mau. Orderane sepi, gojek sepi. Ojo sepaneng piknik. Sepedaan, sepedaan. Tanggal tuwong romet. Apa aku ngerti dina ngerti kuwi. Artine pas setoran to ah. Setoran motor, daras setoran gua, daras setoran gua. Oling, Pak, oling, Pak, oling.